Gong maguru gongso tetek lir kaya butulur wara pancriting turangga esti rekata ingkang dwaja lelayu sepi ora semengko Yai Yai Endra kelawan jeneng kita Bathara Penyarian kula wonten dawuh Kakang Rama kula wonten dawuh pukulun marma ing iki dina sliramu sakloron tak lumpukake ana ing kene iki sabab marga apa yen to pun mula bukane jeneng kita wis padha ngerti yen to iki dina Bathara Narada ki wis lengser anggone le dadi dewa. Ana ing kayangan Suralaya kene Di. Inggih Kakang Mas. Mula kang sangka kuwi aku samar yen to morcane Pukulun Narada bakal dadi gendra. Merga ora sarujuk kelawan kekarepane Kanjeng Rama Bathara Guru sing bakal megatake katresnane anakku Dresanala kelawan si Janaka. Lan Dresanala bakal didhawuhake kelawan Dewa Srani. Aja ngasih iki mengko Narada mudhun ana Ngarcapada terus munggah meneh golek jago, golek bala. Ana ing kayangan Suralaya kene aku samar yen to mengko kedadian Rahwana ngamuk kaya nalika pirang abad kae kaulang meneh. Lajeng kersanipun Kang Mas kados pundi? Ontapna sagung Prawadyabala kinen Hanjampangi lan Anungka lakune Pukulun Narada penyarian kula wonten dawuh Pukulun ontapna Prawadyabala kaya padatan mundur penyarian undanging Prawadya samya sameka umyung ramya saraning bendhe beri kubar gurnang kalawan posor tambur menyang suling pepandane daludak bandera miwah kakandha mawarna warna pindho jala dian Asrika Woryan greg-greg andeman ingkang
mong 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 jer mong jer yaksa teman ong ong srura srumanawut krura srumanawut yakna sang narpat moco kepareng matur pukulun para wadyabala sampun samapta ing gati sawega ing diri menawi kabidalaken sawanci-wanci mboten badhe nguciwani pukulun ya yen kaya mengkono budalna lir pindaning singa nebah sigra mangsa lumampah anut irama
ning kalangyan aglar pandan muncar tinan ler kekonan surem soroting tanah padang sor lan pajare purnaming kekono dasare mangsa katiga hima anaweng ing ujung ancala enem karya wigena miwah isine ngono Wusnya budal sagung praprajurit Durhandara ngenyok arsa anungka menyang jengkare Sang Resi Kaneka Putra ingkang linggar saking Kahyangan Suralaya. Gentiya kang winursita pinaka sambeting carita datan kadi kaya kang kondur munggo ing Kahyangan Swargadahana nenggih pukulun Bathara Brahma sigra hamprepeki kelawan ingkang putri Dewi Dresanala kelawan Raden Janaka. Lamun ta Cinandra katingal kadya hanggeng gonjang seret candrane.
kadya wonten ampak-ampak hamayungi mungguing kayangan swarga dahana. Sebab kaperbawan dening penggalih Pukulun Bathara Brama ingkang sawetawis mentas kewala antuk dawuh Kang Rama Pukulun Bathara Guru ingkang kinen ngupadi sarana amprih saged megatake katresnane ingkang putri Dewi Dresanala kelawan Raden Janaka. Dresanala kelawan Raden Janaka temah ewahayana ing pambudi Pukulun Bathara Brama. Mituhu dhateng perintahipun Kang Rama dan Datan Mentala. Ora mituhu kang bakal cilaka. Kaya mengkono paripeksa Pukulun Bathara Brama hamrebeki kelawan ingkang putri Dewi Dresanala ingkang katemben andum katresnan kelawan Raden Janaka. Kaya mengkono wijil pangandikan ingkang dereng kawedaring lesan. Remu-remu sorote sang yang pratangga pati himawan setonan wengi hangga ning haladaka Pak Dumilih lunging gadung menengkung katiuping maruta manda duh Rama Pukulun adamel kakiat penggalihipun Kang Putri kula pun Dresanala kepareng ngokeng putri kula pun Dresanala ngaturaken sembah sungkem kula Kanjeng Rama inggih senajan putra kula pun Harjuna ngaturake sembah pangabekti kula Kanjeng Rama Pukulun. Dresanala Janaka ya marmane sliramu ngaturake pangabekti wis ndak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana ya Nduk Ger. Inggih Kanjeng Rama. Inggih Kanjeng Rama. Inggih Rama wonten wigatos menapa dene paduka janur gunung Kadingaren prapting dhateng kaputren ing mangka kula katemben andum asmara kaliyan Kakang Mas Janaka Kanjeng Rama. Dresanala ya. Mbok menawa wong tuwa rinasa kurang duga aku njaluk ngapura ya Nduk. Mula bukane dina iki Kang Rama anungka kelawan sira sakloron coba aku tak takon karo sliramu ya Nduk. Inggih kados pundi? Jane olehmu mbobot iki wis pirang candra ta Nduk?
Inggih menawi mboten lepat punika sampun ngancik Sabta Candra Kanjeng Rama. 7 sasi. Inggih. Ya nek kaya ngono kurang luwih 2 sasi kas aku bakal mondhong putu. Janaka kula wonten dawuh. Iki dina aku bakal paring dawuh kelawan jeneng Slira. Yen to garwamu mbobot sepisanan kuwi gampang oleh kena sawan. Mula gegandengane wong tuwa kuwi ya ngger supaya engko lek ing ponang jejabang kang kinandhek kelawan garwamu bisa lair kanthi slamet datan ana rubeda sawiji apa. Mula iki mau Kanjeng Rama ditimbali eyangmu, Kanjeng Rama pukulun Bathara Guru, sliramu kinian golek srana. Ya kuwi kang wujude Sekar Pancamulya sejati Janaka. Lajeng wonten pundi kula badhe ngupadi? Lah iki Janaka. Aku dhewe iki ora eruh. Aja kok nganti rupane jenenge wae lagi krungu iki. Kuwi srana kanggo ya kuwi laire anakmu, Nger. Mula dina iki kowe nyuwuna weruh karo dulurmu tuwa ya kuwi Prabu Kresna. Panitising Sang Hyang Wisnu kuwi. Sing ngerti sadurunge dumadi, weruh sadurunge winarah, mara enggal budala ya Nger. Yen kados mekaten kula nderek duh pangeran. Ya ora oleh kowe iki nderek, kowe iki lagi mbobot. Wah, ya ora kena Dursana nek kowe nderek. Sebab merga apa? Kanjeng Rama ora wis matur yen to wong bobot kawitan kuwi gampang oleh kena srana. Lha kok sliramu karep melu ki arep luru perkara. Nderek, kula nderek. Mangke nek kecantol wedokan liya kados pundi? Wong Janaka punika baguse wong sak donya. Ora. Tresnaku kelawan sliramu tan kenaning pisah sak lawas-lawase. Alah mosok iya kandhani kok. Yen ngoten kula nyuwun sangu. Sangu apa? Kula nyuwun sangu sun ping 7. Ping 9. Lho. Lah ana Kanjeng Rama kok wis ora peduli, enggak mau tahu, aku nyuwun disun. Ah iya ya. Iya diajeng. Wong kang tak tresnani. Iya. Duh Rama Pukulun, nyuwun pamit kula badhe ngupadi Sekar Pancamulya sejati kala wau. Sebab kula nggih mboten kapelok bilih putra kula punika kenging napa-napa Kanjeng Rama. Ya sing ati-ati, Nger. Yayi Dersanala kados pundi? Aku njaluk pamit ya Yayi. Nggih Kakang. Ning janji nggih. Jenengan aja ngesek katut wong wadon liya. Ora. Tresnaku mung kanggo kowe wong ayu. Alah pret. Lho kok pret piye to? Nggih. Yen kados mekaten ingkang atos-atos enggal wangsul nggih. Iya wong ayu. Nggih. Nggih mpun ingkang atos-atos monggo disun. Iya. Diajeng garwaku sing tak tresnani anggone aku
aku mudhun ana ing ngarca padha iki aku golek srana ya diajeng wong ayu. Ngampreh supaya slamet sekabehane. Inggih, monggo dipun sun. Nah. Malih. Nah. Malih. Nah. Mboten kraos. Malih. Wis. Nok ngarepe wong tuwa cek ambung-ambungan. Ora sopan. Nggih, nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pamit. Yo ngger, tak panggah puji rahayu yo ngger. Aduh pangeran. Dresana lo, sakwise bojomu wis lunga, aku tak kandha Blaka Suta ya, Nduk. Kados pundi Kanjeng Rama? Ngene ya, Nduk. Kowe kuwi siji-sijine anakku, anakku wedok. Tak jaluk sliramu kuwi ngirima bothok aja ngirim tawok ya, Nduk. Inggih. Yektosipun kados pundi? Yen ta mula bukane sengaja bojomu tak kongkon lunga. Lho, kados pundi? Merga aku antuk dawuhe eyangmu Pukulun Bathara Guru, ya kuwi megatake katresnanmu kelawan bojomu. Tobat. Rama, mongko wonten paribasan sak galak-galake singa mboten ajeng mangsa dhateng guguripun. Kenging menapa paduka punika tega tegel sarta mentala. Megataken katresnan kelawan Kakang Janaka. Kula gelo anggadhahi tiyang sepak kados jenengan Kanjeng Rama. Dresana lo, sing gedhe pangarepku ramu ya, Nduk. Aku wong atuamu, ora teges. Wong tuwa tegel karo anak kuwi ora. Nanging kabeh mau kegawa gawate lelakon iki. Upama aku ora minangkani panyuwune eyangmu, aku bakal leren pakaryanku. Yen aku ora bisa minangkani dawuh Kanjeng Rama, aku bakal dilereni olehku dadi dewa. Mongko Dresana, saiki golek gawean kuwi ya angele ra karuan. Aku arep manjak ku ya ora candhak. Arep garut ya ora patut. Aku arep dadi yoga ora ngerti Rama. Mergo apa Dresana? Sakwise sliramu ki kelakon pisah karo bojomu Janaka, sliramu bakal tak dhawuhake karo pamanmu Dewa Srani.
Mula manuta ya, Nduk, manuta karo wong tuwa ya, Nduk. Nyuwun pangapunten. Rama, yekta sirat wonten ing Asmarandana, gegarane tiyang akrami menika dudu bondo dudu rupa, nanging ati pawitane. Tresna datan boten saged tinumbas arta. Kamangka Rama, kula punika boten gadah raos tresna kalian paman Dewasrani. Kados pundi anggen kula nglampahi Kanjeng Rama? Darsanala, witing tresna kuwi jalaran saka kulina to, Nduk. Mbok menawa wanci iki kowe ora tresnani kelawan pamanmu Dewasrani, ning mengko suwe-suwe rak ya bakal bisa to, Nduk. Sebab nalika Kanjeng Ramamu lan ibumu mbiyen ya ora tresna. Mula ya, Nduk, manuta ya, Nduk. Mboten Kanjeng Rama. Menawi kula kedah ngladosi dhateng priya sanes, napa malih menika paman kula piyambak luwih prayogi kula dumugi ning pejah Rama. Aja ngono ta, Nduk. Elinga, nek nganti kowe mati ing jero madharanmu kuwi mau ana calon putramu. Emanen, Nduk, manuta ya, Nduk. Rama, kula mboten saged nglampahi, mboten Rama, mboten saged. Darsanala, mbok aja gawe kogel atine wong tuwa kowe. Ora gelem manut karo wong tuwa, kelakon kualat kowe. Apa langsung tak keperuki sisan kowe, Darsanala? Senaosa kepejahana kula mboten saged nglampahi Rama. Kula mboten tresna kalian paman Dewasrani. Oh, nantang bocah iki. Kelakon ndendhok siji wae ora manut karo wong tuwa, kelakon tak keperuki kowe. Manut ora? Mboten Kanjeng Rama. Kowe manut ora kowe? Mboten Kanjeng Rama. Kula mboten tresna kalian Dewasrani. Lho bocah kok ora manut iki kepiye? Kowe iki wong kelang-kelangan ndok sitok ora apa-apa aku. Mboten Kanjeng Rama. Kowe iki njaluk tak kowethem iki. Mboten Kanjeng Rama. Tulung, tulung, mboten Kanjeng Rama. Kanjeng Rama mboten. Kanjeng Rama, senaosa kula dipejahi kula mboten saged tresna kalian Dewasrani. Kanjeng Rama, tak ketem kowe. Iki lho, kantem. Monggo dipun pejahi. Iki lho, iki lho. Aja mlayu kowe. Wau ta kaya mangkono, Den prakosa dening Kang Rama, Dewi Darsanala, Den keplak, Den larak, Den dupak, Den idak-idak. Eling-eling Dewi Darsanala katemben Hanggarbini ngancik 7 sasi. Datan kiyat ngampet raos sakit sigra dereng wancinipun ponang jejabang babar panandine kabeto raos loro Dewi Darsanala babar mijil putra kang kawujud kakung Dewi Darsanala. Aduh anakku, anakku wong bagus, anakku.
Dersana lo, dersana lo. Loh. Lo sek lah iki kok ana bocah bayi abang. Wah, lah iki anake sapa ya? Wah, lah iki kok bocah kek apike ngene. Ijeh abang. Apa iki putuku ya? Tak ketemi, tak antemi terus metu. Lah nek iki ancen anake Dersanala karo Janaka besok bakal dadi pepalang. Nek ngerti mbokne tak pentungi besok tan wurunga aku bakal dibales. Wah, engko aku dipentungi genten. Wah, lah iki wis tak sirnakne wae. Dalah Bromo wong kok edan pangkat nganti direwangi nekat uripmu bakal keserakat walat kowe Bromo. Kuwi dudu sapa-sapa nanging kuwi turasmu dhewe. Lah kok arep mbok sirnakno. Padha karo kowe iki nyebang pepestine sing maha kuwasa. Dudu sapa sing bakal mok sangga Bromo. Ya tak tulungi nggir. Yo, iki amblas apa ilang nyoh. Wis. Lho. Lah bocah bayi abang tak jegurno nang geninan kawah Candra Dimuka. Lho. Lah kok malah bal-balan. Lah kok malah berangkangan nang geninan. Lho. Malah bal saduk karo geni. Wah, lah nek ngono iki ya ora gathok. Iki tak kerocoke pusaka iki. Yo. Mati kowe. Op. Weh lah dalah. Bromo. Bocah sing ora duwe dosa perkara kok ya wah arep dipateni. Ning wong pancen durung titiwancine tumeka pati. Lho, kae malah guyang-guyu. Ya tenan kok. Wis durung wayahe pati. Tak tulungi, Nggir.
tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambungkaning warana oh tarlen saking layap liyeping ngalu ya pindha pesating supena sumusuping rasa jati mengko dhisik Mbah kowe iki sapa Mbah nek kowe takon karo aku mbiyen kuwi ya dewa ning kayangan kene ning saiki wis leren anggone lehku dadi dewa ngono lho Nger dewa ki apa Mbah wah lah iki upama tak jawab gedhe dawa ya aku mung kaya teko ngene iki terus tak jawab kepiye ngene Nger sing jenenge dewa kuwi padha-padha titahe sing gawe urip ning ngene Nger dewa kuwi ya kuwi dahare pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala ngono ning nek ana ing alam donya manungsa kuwi dame iki nukus ngono lho Nger lah nek angger dina mangane jambu karo pelem apa ya ora seneben Mbah ya ora wis kodrat kok mbok paidah ngono ora oleh dipaidah Mbah ya lah terus iki aku ki sapa ta Mbah janjane aku ki sapa terus bapakku ki sapa ibuku ki sapa ngene ya Nger gandeng kowe kuwi tak tulungi saka jroning geni kang ana ing kawah Candramuka Nger mula kowe tak paringi jeneng Bambang Wisageni ya Bambang Wisageni Nger Bambang Wisageni ya Bambang Wisageni ya Mbak iya Nger terus aku kan kok geningan Mbah iya terus kepiye Nger terus bapakku sapa Mbah wah lah iki angel iki jawab iki ngene ya Nger Wisageni nek kowe pengen ngerti sapa bapakmu sapa ibumu kowe mlaku wong ngalor ngener kana parane mengko nek ketemu wong sing nggo jubah abang sing jenenge Brama takonono sapa bapakmu sapa ibumu Brama iku apa Mbah Brama ki ya dewa ana ing swarga dahana lah nek dewa kira-kira ki ngerti bapakku sapa ibuku sapa Mbah ya wis ngerti nek Brama ki ngerti Nger iya nek ngono aku mblayu ngalor takon sapa bapakku karo Brama ya Mbah iya Nger lah nek ora ngerti masa borong mbok ketepi mbok keplaki mbok antemi wis ya wis pamit Mbah Weh, Brama.
sigra kang bala tumingal acampa samya ngedali lir wiratet wileteng kota ong dayu anggung manguncang nidi benjang sang aji mijil latinya ngedali wus kowe ladalah ana bocah ora duweni dugamana sapa kowe nek kowe takon aku Bambang Wisanggeni ya Bambang Wisageni apa kowe sing jenenge Brama gak para nyata kowe sapa bocah saka ngendi ora sopan babar blas ora usah kowe ngerti aku bocah saka ndi sing mesti aku tak takon karo kowe bapakku ki sapa ibuku ki sapa lho kowe ku cowok gendeng apa wong waras ing atase aku ora ngerti kowe ki sapa bocah saka ngendi lah kok takon bapakmu takon ibumu sapa iku ketemu pirang perkara kowe jare kowe dewa lah kowe dewa kok ora ngerti sapa bapakku sapa ibuku kowe lah dalah lah nek ora ngerti apa ngopo ya kelakon tak ketem diasmu lho lah bocah kok kurang ajar lah kok wong tuwa kok aku ora ngerti jajane kowe iki sapa kok arep ngetem dasmu aku ora ngerti kok cangkemmu iki ora ngerti yo tak ketem keparat orang toto sapa bapakku setan kerajingan yo rasa antem bocah ora sopan nyok bocah ora ndek dugamana Modiar iki jaluk amung nyoh yo nyoh iki jaluk amung nyoh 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 atuh rasa no Bromo wis aduh nyong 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 ayo tangi kowe sapa bapakku sapa ibuku aduh nyong iki jaluk amu yo aduh aduh mbok duduhke ora bapakku ibuku yo aku ora ngerti bapakku sapa ibuku sapa ayo rangkepo sosro kadang dewa ayo kurang ilmu mah guru ayo kurang atu ngabur ayo krangsang
Aduh. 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 Iki sirahmu iki lho, mbok kira aku ora wani karo dewa, Mbok kira aku ora wani, ha, Nyoh. Iya, iya. Yo. Aduh. Biar jaluk amunya. Sopo bapak kundi, ibu kundi, bapak kundi, ibu kundi, bapak kundi. Wes Nyoh, yantem. Aduh. Yo, rangkep sosro ayo antemono. Aduh yo. Iki jak ketemen. Ayo, Nyoh. Aduh yo, Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Aduh. Ayo aja mlayu kowe. Ayo tangi kowe. Aduh. Aku ki ora ngerti bapakmu sapa, ibumu sapa. Iso anggur-anggur ngetemi wong iki sapa jajane. Nyoh. Wis. Nyoh. Aduh. Kowe iki sapa to, bocah? Aduh, sapa kowe iki to, Nger? Endi bapakku ndi? Nyoh, endi bapakku ndi? Nyoh, wis. Wah, bener, Ger. Yo, antemi terus, Ger, antemi, Ger. Yo, toyo, ayah, ayah toyo. Sapa bapakku sapa? Bapakku sapa? Iki bapakku sapa Nyoh? Aja mlayu kowe. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama pukulun kepareng matur Kanjeng Rama. Ana apa to Brama, kowe iki ana apa? Inggih Kanjeng Rama, nyuwun sewu kula diketemi bocah. Oh,
bocah nom-noman Kanjeng Rama. Terus sapa? Duwe perkara apa? Jeneng kita karo bocah nom-noman mau kok diketemi. Ceritane rak ngeten to Kanjeng Rama. Kula punika sampun minangkani napa ingkang dados dawuhipun Kanjeng Rama, kula sampun megataken nggih punika Janaka kaliyan Dirsanala Kanjeng Rama. Punika sampun kula pegataken. Lah kula aribi nggih punika mandhap wonten ing Arcapada Padasrana Kanjeng Rama. Punika pun kula minangkani sampun kula pisahaken. Sokor Jemoreng Seketi. Lah ndi putramu ndi? Ngeten Kanjeng Rama. Lah bareng bocah mau tak tari ora gelem rabi karo Dewa Srani Kanjeng Rama. Terus tak ketemi, tak kepruki, tak sepak, tak dupak, tak larak, tak edak-edak Kanjeng Rama. Banjur lah nggih, bareng tak edak, tak dupak, tak larak, tak edak-edak iki terus bayine metu. Apa? Niku lho babaran Kanjeng Rama. Oh iya, terus kepiye? Lah bocah punika saking ajre kula, wah niki mengki dados gendra. Langsung tak kudut tak cemplake ning kawah Candramuka. Lah kok mentas kewala kok kula diketemi bocah jare bapakku sapa, ibuku sapa. Terus kados pundi punika Kanjeng Rama? He. Iki lho Brama, endi bapakku ndi? Gosek. Nyun pamit Kanjeng Rama, kula ajrit. Iki kok ana wong numpak sapi tangane papat. Iki wong kok cacat iki piye iki? Wong numpak sapi tangane papat. Wah lha iki nek mbut gawe macul rak ya gathuk. Aja kurang ajar jeneng kita ki sapa? Aku iki jenengku Wisanggeni ya Wisageni. Mergo aku iki saka geni. Terus jeneng kita arep ngopo? Kowe iki sapa lho, Mbah? Mbah Ciri, tangan papat. Ulun kuwi ratune Durhandara kang aran Bathara Guru. Jagat Girinata. Kowe jengene Bathara Guru iku. Lah murid endi? Bathara Guru kuwi ratune Durhandara. Aja sembrono jeneng kita bocah bajang. Berarti nek kowe sing jengene dewa, kowe dewa Bathara Guru, berarti kowe ya dewana ing kayangan kene. Dasar kapara nyata. Dewa, bapakku sapa ro Guru? Bapakku sapa, ibuku sapa? Jeneng kita ora ngerti. Lho jare kowe dewa. Lho kok ora ngerti bapakku sapa, ibuku sapa? Ngopo kowe ndek dewa tangane mbru tapi kira ngerti. Dewa ku kudune awas-was kita. Aku ora ngerti. Lah nek ora ngerti kelakon tak ketem sisan. Guru. Jagat Dewa Bathara Mangestu Ngkarata wayah jagat sapramudita. Panjenengane ngulun lagi iki diantemi diketemi karo bocah sing lagi wingi sore. Hingger aja sembrono ngger jeneng kita. Tak tamani ya kuwi pusaka Cunda manik kelakon ilang kuandamu ngger.
Lho. Lah kok ana pusaka kok tumancep ning ngarepku ning ngisor. Oe kowe pusaka Cunda maneh. Awe sapa? Bathara Guru. Kon mateni aku. Lah aku ki bocah ora salah kok arep mbok pateni. Ya wis bali yo arek gone sing ngirim. Aduh. Sesambate rantangan waspaderes kumicit yen sira sapa kang kelangan oncat sukma mring kasedan Kakang Narada Kakang ulun minta pengayoman Kakang paduka Kakang ampun kesamaran ulun pun Rai Bathara Guru Kakang aku kaya rumangsa ora duwe dulur sing jenenge Bathara Guru sapa kowe ampun kados ngoten Kakang kula aturipun Kakang kersa wangsul malih dados dewa wonten kayangan Suralaya punika Kakang. Dak ra kudu. Ora kudu. Luweh prayoga dadi wong legan, timbang dadi dewa ning rasane sesek ning dada go apa. Ampun ngoten Kakang. Ora kudu, timbang aku dadi dewa ning nanggung dosa. Go apa? Aku ora edan pangkat Guru. Aku iso macul. Aku iso manjak. Aku iso gitar. Aku iso mijet. Penggaweanku akeh, ora mbok kon dadi dewa aku ora patheken Guru. Kakang nyuwun pangapunten Kakang ampun kados mekaten Kakang ulun nyuwun pengayoman Kakang kula nglegot dhateng kalepatan kula Kakang
jengene menungsa nek wis kesandung kesrimpet tiba lagek kandha nek lara, lagek kandha nek luput. Nek lagi kawit wae dipertimbali karo sing tuwa dikandhani ora ngandel, ora percaya. Malah Narada ki ditundung minggat saka kayangan. Nggih. Ulun nyuwun pangapunten. Ulun nyuwun pangayoman Kakang Narada. Kakang, yektosipun Wisanggendi menika sinten to Kakang? Kakang Narada kula suwun kanthi sanget kersa wangsul dados Jawata malih ya Kakang. Pancen leres pangandikanipun Paduka. Sinten ingkang boten mituhu dhateng pangandikane wong tuwa badhe nampa bedhu saking Gusti Kang Maha Kuwasa Kakang. Nyatanipun kayangan Suralaya dados resah Kakang. Kakang Narada. Adi Guru. Ing ngarep mau pun Kakang rak ya wis kandha. Nek ana wong nom dikandhani karo wong tuwa kok wis ora digugu, nggih ngeten niku cilaka sing bakal ditampa, gendra sing bakal teka Adi Guru. Pun perkawis Wisanggeni gampil mangke ingkang jibaku menawi kula disuwun dados Jawata malih kula nampa ning Paduka kedah kula janji. Kados pundi Kakang? Mangemot-emot Adi Guru. Ngantek besok kapano Paduka kok mboten anut kalih Narada. Nek Rabu brah kayangan Suralaya aku teka welehno Adi Guru. Nggih Kakang, nggih. Pancen Kakang Narada punika dados tuan-tuane dewa wonten ing kayangan Suralaya. Ayo genah ngerti. Pun mang sumikir yen tak prantasane Adi Guru. Mbah. Piye, Ger? Mbah. Piye? Mbah Narada, piye, Ger? Aku kira ya wis gedhe to, Mbah. Jaras cetha yen to Wisanggeni iki wis akil dewasa, Ger. Nek ancen aku wis gedhe, aku ki pinter ya, Mbah, saiki, Mbah. Ya nyata yen to jeneng kita ki pinter, ya mergo janjane jeneng kita ki anak dewa, Ger. Ngono, Mbah. Iya, Ger. Lah kok pinter kuwi sekolah ning endi meguru karo sapa, Nger? Aku ki pinter iki ora mergo meguru, Mbah. Aku ki pinter iki mergo kokean diapusi, Mbah. Mergo kokean mbok apusi dadine aku pinter, Mbah. Lah bocah kok ana sing ngene gitu. Mbah, ngene to, Mbah. Sampean ki bloko suta, blakotang terus terang jujur, Mbah. Terbuka karo aku, Mbah. Janjane bapakku ki sapa, ibuku ki sapa sih, Mbah? Aku tak ngerti, Mbah. Aku kepengin ya kuwi sungkem karo wong tuaku, Mbah. Aku ya kuwi kepengin nandukake suka parisuka, Mbah, karo wong tuaku, Mbah. Jejere bocah iki mesti ana mbukne, ana bapakne. Iya, Mbah. Ya, Ngger, ya. Bapakku sapa, Mbah? Ya wis nek Mbah Narada ora gelem ngake ngerti, ya tak ketep engko sik. Lho aku ki sing nulungi kowe kok, Nger. Ya. Pancen jeneng kita ki wis akil dewasa, ora kena diopas apusi ya, Nger. Tak jarwani ya, Nger. Sejatine bapakmu ki ya Pandhawa, Nger. Pamit, Mbah. Bocah kepiye? Janjane iki lagi dikandani jare wong ditutuh kon jujur. Bareng lagi dijarwani.
bapakmu ki ya Pandhawa lho kok terus bablas kamangka Pandhawa ki ana 5. Wae lah engko ora malah didadekno anak ramban temenan kok ditenggo. Wah, lah nek ngene tak tututi nggir. Rire saldo palwan uting ranu Dresing karsanira dening kanyut manis elingira Gusti Kamal mirahing sun Esemira tu ing uni